betak Tirta Cirandra saking Mandrawa handadosna bedak Ewa ana siswa saka pertapan siswaning Kanjeng Rama Kyai Pajeng aturing siswa aku supaya ngadyantara ana ngarsaning Bapak Kyai Pajeng kamangka mentas wae Kanjeng Rama Kyai Pajeng nganakake saraseyan ya kene aku isih ditimbali apa ana kaluputan kanggone Adipati Betak apa Kanjeng Rama Kyai Pajeng datar ilmu anyar yo tinimbang oh pitakon sakjroning atiku bakal tak bacutake kon tumuju ning ngarsaning Bapak Kyai Pajeng Adipati terkalek siswane Kyai Pajeng kamangka yo ingsun tinibalan lawan Bapak Guru Kyai Pajeng kamangka mestine wae aku apik wenehi kaya kawijayan sing bisa sampurna mula saka kowe Bapak Guru ingsun bakal suwan ora ngaso panjenengan Bapak Guru Kyai Pajeng
dan kaya kalau kata kebat itu dalam kalau ingkang arsa temuju wonten ing